spesial kanggo yang punya hajat, kanggo bos BM sing duwe harto. Duduk akan orang lima di ucapane wong tua, tapi kakak di rumah sah memberi duwe harta. Arepi empani apa, arepi sandangi apa, kakak dewek di rumah sah memberi duwe harta. Iku ucape wong tua. Masih spesial kanggo Mamai Gali, bundane merak sing duwe ken audio. Asai. Spesial yang punya suka selamat, bos Harko. Sandangi apa kakang dewek ke rumah sa wong duwe harta iku ucape wong tua. Sinten Pak? Wong bos cempek? Hah? Oh, Bapak Dita. Bapak Dita bos cempek. Bapak Dita. Bapak Dita sembok, oh sembok pian si deparean, sembok pian, sembok pian si deparean, sembok pian si deparean, sembok pian. Mama Nedita, Bapak Tuan Nedita, asik, Bapak Tuan Nedita. Bapak Tuan Nedita sembok pian. Larani Sembok Dita, Mama Nepian, sing dua parian sama nok. Nadan sembok demen, wong tuane bidaman. Wis anak congloni, takkan dudu mantune. Turutan wong tua, yen bener bahagia. Bapak tuan Dita sembok. Oh iya, iya bos Taiwan. Kakang dewek rumah sa wong duwe harta iku ucape wong tua. Ini bos Taiwan.